ambangun praja nembang nonton wayang nyong nonton wayang wayahe nang wayah wengi ngajakan cakan padha disengi
nyater mobil urunan yang dilakoni pancen seneng karo nyawang bakule kopi ya mahera kopi sami ditumbasi kopi hitam kopi susu wangani lembung sore monggo sami dilarisi aja kuatir bonuse besok karo Selvi iya asik Wong ayu kopimu pancen magerel sasolamu wong wedon sing konar ganel iya jaluk disit bayar keri ora rewel yup ora mokal akeh wong lanang pada kecandel ayu sih suwana mas sampun langganan kopi bakal kopine ayu aja kelalin karo ngajak-ngajak kancane pada sehat waras selamat instrumen moga-moga pada lancar rezekine ngene reng jajal reng ya teyeng nyong nembang teyeng reng teyeng suaraku anu kaya ember ora masalah nonton wayang wayahe wayawangi ngajak kanca pada disengini nyater mobil urunan yang dilakoni pancen seneng karo nyawang bakule kopi monggo mas kopine sambi ditumbasi kopi hitam kopi susu sing langani
dagalane karo ngajak kancane Dongak-nak ah. pada sehat waras selamat sekalian Moga-moga moga-moga pada lancar rezekine moga-moga moga-moga pada lancar rezekine moga-moga moga-moga pada lancar rezekine. lagu kok kepenak temen niku lagu napa Mbak Gus? Yen boten lepat judule menika bakul kopi wayang. Ciptane sapa Mbak Gus? Pak Dalang Eko Suwaryo. Ora tau-tau dalem gawene lagu ki nggo ngapa reng. Ki jane fenomena kayak iki Gus. Kepriwe Mas Gareng? Pamite nonton wayang jebulane arep ketemu karo bakul kopi. Oh, dadi ana sing kaya kue. Dan nang Facebook terus pada selfie diunggah nang Facebook. Iya. Ini kopi tercinta kayak gitu. Mahirel. Hanya ngarepan yang dadi garing kan tukang maca nang media sosial. Oh, ki nggo gawe lagu tungane main ya. Main Pamit dari sing wedo nonton wayang jebulane ketemu bakul kopi. Maksudnya anu nglarisi kopine Rek. Ya jane gena kopi susune ya main, kopine hitam ya main. Nggih, blek-taket. Ning pancen iya, nyong siki sadar Gus. Kepriwe Rek? Tontonan wayang kuwi kena nggo meningkatkan para UMKM lho. Nggih, contone. Contone anggere ora ana wayang mbok bakule ora rame kayak iki. Betul, nggih. Ning bareng ana tontonan wayang ana bakul kopi, bakul gembus, bakul soto, bakul bakso. Iya, iya. Bakul jagung bakar, Sosis. sosis, Es. goreng, es. Dan Apa bae pada kumpul. iya, Lah berarti tontonan wayang siki kuwi angger cara nyong ana telung perkara. telung perkara Ya sing tontonan, ya tatanan, mawa tuntunan. tontonane. Tontonane marek rame, sindene ayu-ayu. Nggih. Bersinden ayu penontonnya rame, bakule mesti laris. Amin. Pokoknya niku para sederet. Nggih. Jangger tatanan siapa Gus? Tatanane nggih nek ora salah ngendikane para winasis nggih nek sing mriksani wayang menika nggih tertata rapi lenggae. Iya ya Jan. Nggih. Lenggahe rapi ora nana wong nonton wayang pada jumbul-jumbul karo guling-guling ora nana ya Gus. Nggih mboten nenten lah, rukun kabeh. Sing perang ya mung wayange tok ya Gus. Ya iya. Matur Nggih. wayang genanane kaya kuwi ya temata ya Gus. Temata. Tuntunane ora ketang seperpirane sing jeneng adegan wayang mesti ana pesan-pesan moral. Betul. Contohnya lagi mau petung nyekel kae jamus kelima sada bae kae artine dijlentrehna dawa banget. Nggih. Dadi lakon nggo pengilon Gus. Nggih. Sing apik nggo contoh. Contoh. Sing ala aja ditiru. Aja ditiru. Ya sinden aja kayak gue. Iya. Lah ngger nembang sing apik-apik yuk Gus. Nah, mangga. Sedurunge nembang sing pada rawuh disalami dongakna Gus. Nggih, niki jan wah semakin malam semakin gayeng tambah rame Iya, nggih. alhamdulillah nyung wis lawas banget ora ketemu warga masyarakat ring Banjararjo. Banjararjo. Napa malih dipun asta dening panjenengan Bapak Kades sinten nggih Pak Samingan. Iya, pembangunannya maju. Kalian Ibu nggih leres. Terus nang ring kene sih potensine deres. Neres pabrik gula, Pabrik gula. juragan gula Terus nggih. maning ngingu lembu. Peternak. Peternak. Nggih, Terus maning pertaniane apa? Pertaniannya maju. maju nggih. Dadi wong kene main Nelayan. hawane sejuk. Sejuk asri. Asli angger sinden dadi wong kene pas prei temenan. Kepriwe? Ya main wong hawa sejuk ya ngono lah kari dipikir dewek. Oh iya. Nun, Pala jere ya ora peternakan boten nggih. Wis si karuan. Ya mergane awane asri sih dadi kan. Hawane Dadi tambah anis. rukun karo bojone. Ya iya. Nggih, dadi nambah sedulur ya, Pak. Ini angger duda nang kene ya melasi. Siji duda loro randa. Lah nang Melasi. apa? Lah turu dhewekan ngger ngapa?
Oh, ya nonton wayang be kena. Nang HP ya. Ya streamingan bisa dari manapun senajan atuh. Tanden iya kayak gue Gus. Nggih Ya jamane. penontonnya si 1800 Gus. Weh. Cuacanane terang. Terang benderang. Alhamdulillah. Wingi birang dina udan bae. Pas praying nggih. Pas pre ya udan. Iya. Pas lagi nang ngaring kana kulon ngendi? Gentasari, Ya udan tuh nang Sidasari. ngaring Sidasari tuh nang ngaring Gandrung. Gandrung ya udan dan dilalau rong bengi ke terang Gus. Alhamdulillah. Mau bengi nang sempor ya terang, ya nang kene ya terang, muga-muga ngesuk sore terang maning. Amin. Udane muga-muga ngenyong pas prei Gus. Iya. Dadi nyong golek ngekepi karo bojoku mandan maheren. Ya. Amin lah. Nyombe seneng anggar prai udan. Ya iya. Iya. Kan dadi aire ya ora kekurangan banyu. Yang gerumuran siku si persanggen nyong sih mau ngomong edok. Loh, wong nyombe tiru sing dhuwur biasane Ora kok. Gus angger bangsane nyong wis mandan ring iku wis ora pati Gus. Lah tak Tak pikir-pikir main sing nang gambar sing nang HP lho Gus. Lah, wah, kepriwe ya Nabi Ayi Sekang Puring lho, panjenenganipun Om sinten nggih? Om Ganjel. Nggih. Ning kaya-kayane ora nyongtok lho. Kenapa sih? Pokoknya ya gan semene batine pancen ngileres pak dalang sae sing teng HP. Ning kan ora wani jujur. Ya jujur kok. Pengen dibanting HP nang sing wadon apa? Ngerenyong tetep jujur ke mak dening sing nang HP main-main temen. Kowe dulan editan bakal jadi gugur. Nggih. Kowe anu AI. Kowe anu kadang-kadang wis nini terus diedit dadi nom pak hati-hati bakal ya ora ki tetep asli mak. Jajal ngene mak kowe tak edit angel bae lu. Tetep kayu kowe bae lu. Saru ya ora lah sing penting. Apa nyong sing edit ora bisa apa Sing penting kan HP-ne main, memenuhi syarat. Kayak HP-ne kokoh ya kayak Mang Sate. gara-gara editan temenan nyong mau kaget temen nyong siar kondangan biru umpamane temenan terjadi. Aja jadi dong dah, kok berbunga-bunga gitu. Kagunge teng wingking, putrine teng ajeng dipangku. Nah, Terus nganggo kelambi kelas TK karo jumbul-jumbul. alah. Sinten mali bagus kejawi Pak Ganjel. Nggih, Pak Sapar menika nggih rawuh Mas Sapar. Nggih. Nggih, juragan ayam. Niki Pak Kades saking Pasir, Pak Kades saking Karangdhuwur kalian Ibu ngite sinenggani. Matur nuwun. Nggih, Bu Kades Banjararjo nggih, monggo Ibu. Lejen seneng nyong pokoke. Penontonnya tesi rame ya Gus. Tesi saking Latah Cilacapan Sampang beniku ngirawu Bos Darjito anu ki Bos Rijan Pak Lasak Kasan Juragan Pari Danasri ngirawu Alhamdulillah. nggih Purwokerto ngirawu Banjarnegara ngirawu Kebumen ngirawu Nanging kula badhe nyuwun lelagon ingkang iringanipun radi klasik rumiyin, Mbah. monggo Rama nafas Selendang Sutra Kuning. nggih Menika nggih keparengipun Pak Sahirin kula tak ngaturi kalian Mbak Deska katuran jumeneng. monggo Mbak Deska. Wilujeng dalu Mbak Deska. Wilujeng dalu Rama Semar. Menika keleresan wonten penggemar saking pedalen ugi rawuh ngersake selendang sutrane kuning. Nggih. Kinten-kinten upami ngangge bawa menika bahanipun kula nyuwun rujak jeruk. Sampun saged napa dereng? Nyontoh mboten napa-napa. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ngadenging tengah lawang dipalarke, Mbak. Nggih. Rundung dentang tak.
Selendang Sutra Kuning ya. Dora suwe bapake tole wis teko Selendang Sutra Ayo rek dibeksane tampane Mbak. Paringi Mas Sahirin. Berapa Mas? Pasukan nelayan Balen. Waris-warisman Rudi Puspitasari Alia Desember Kaisang Ramandhani Kalomin Yujo Kasnoin Siro Marmoto Supini Teguh Pras Kempil ya yo ya yo Bisa
Kenging panuwun ingkang datan papa pindan Mbak Des kang katuran pinarak lenggah kantun Mbak Wiwin katuran jumeneng menika para panitia ngersake tole-tole Pak Kades Bandar Jo mangke ngersake tole-tole ning saderengipun Mbak Wiwin katuran nembang lagu ayang-ayang Pak Kades Bu Kades Karang Dhuwur ngersake ayang-ayang Jali Fram Purwokerto ugi ngersake ayang-ayang main apa rama apik bos asal sing nembang Mbak Wiwin Sindo mesti apik diomong nabe Sindo kuwi artine sinden rondo Sindo kuwi paraban wiwit cilik nduk kaya ngono Nggih. dadi dudu perkara sinden rondo iki Bukan, kan dulu waktu kecil nggak ada cita-cita mau jadi rondo. oh berarti sekarang sudah jadi randa Perawan maning anu dialtek kombo Oh nang panggung ya perawan, perkara nanti di bawah sana ya nggak tahu. tenang bae ana duda sing arep-arep temenan kae dadi perkara kae mau kok foto sing kae ya nggo gawe surat undangan kayong jan magerel temenan nyong nyawang-nyawang dadi sedulur kuwi rasane anggere dulurku bombong ya nyawang melu bombong win temenan win Bombong bumen. Nduk ayo ditembangin nduk Nggih. ayang-ayang dari Kades Karangdulan ugi Jali Fram Purwokerto mangke bar niki enten tole-tole kenti ken tole-tole ya kenti kon ken tole-tole dadak nganggo mandek siap ya Ken ganti lagu gue ya seneng banget anu lawas ora nembang kon Mawi kon barang kok. iya lawas Marah-marah ya bos Rakijan. Jen. Rakijan Andrai. anjay ayo ayang-ayang Oh enggak. Selagi di hati. Masih semangat Bapak Panitia. Bu Kades bersama perawan kita Wiwin Sindo Sumonggo Keterasanmu hati kangen segi teriak hanyalah aku kowe buka kesan nama song bagus kacalu ojo sile katresnan anjere tresno kuwi ake pacokan Coming from Purwokerto, okay? Tuki awal. Harapku menghong ganti katresnan iki ento aku siramu rati akoni senadyan dunya rapi sonongko kata tak jogo yen turo tapi sami kang kuwasa kang
ke-81 jiwa lagi di hati Pak Kasar. bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Wiwit cinta ayo kaya memundur terima wonton supini Kang Mas kowe lagi sayang kanilo aku kudu kelangan Kang Mas mustika minati sama Herel Mas aku mantap jiwa tresno iki aku dewa dewa iya iya Sampun Mas. dasi main malah diren lah Jan Gimpun. kepenak banget kok Penak. ora kok ngeringok sinden kok kene main temen dasare bocah ayu lencir kuning dedege gede ora cilik ora cara panganane sedengan temen nyong bola-balik kayak iki ya gue Jan kayak main cekel sikep kanduri ya mak kowe mengko bali tak ngomongna aring buyung bocah aja malah kayak gue wong kadur wayang tulian makin dagel mak dagel hatimu ya sini kayak gue ora mat nyong anggar nyong lurus kan jere tole-tole diganti kan melas ganti suwe ora dolanan tole-tole dolanan ki anggapmu apa war wong tembangan kok dolanan maksudnya ki yakin ditulis ki panitia tole-tole digantos kembang rawe mak blage ya main caritane wong seneng nunggal sebale wiwitane jagong jejer saben dinane saya suwe nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe main apa rakan lagu gue kan Main. nyung kisah kembang rawe gue jana sini kayak gue kan awalnya kayak gue kan Nggih. cekel-cekel tangan Sekelan. nangaring balik Mangger jam 12 pindah warung. Pindah warung apa? Wong sing wedon turu ya tinggal warung. Yuk, kan dari panitia mungkin mau ngibing ini katanya. Nggih, Pak Waris. Nggih, mangga. Tole-tole diganti ya kan? Nggih. Kembang rawe nyong melas kenti suara nembang tole-tole mbok tersinggung kenti. Oh, nggih mboten wong anu lagu kok. Apa iya? Oh iya, masa tersinggung lah. Kan, Hah. bokongmu ganjelan ya kan? Ih, asli dong. Kepen ngomong apa? Alah tas kresek lah Ih, pula. jajal di mic lah. Ujar gua anggar mangkat ora kaya gue kok dening bareng nang panggung kok. Ya kan ora jarita nek kan ngomah. Kang nuku asli ke kan. Ngombe asli, jajal nang mic. Ngono wong wayang ya asli. Ini anggar sinden siki kan kaya ana sing palsu kadang-kadang. Ya asli lah, wong anu nganggo jari tekan kan nganggo. Ora sik ya. Nyong nyatane ndeleng nak ya. Sing jenenge Apa? Ritem ujar gua. Ya kan beda. Dene nganggo nang panggung Ritem. jonte temen gue. Ya Yang kan penting gue Ritem. pokoknya jual beline mbok kayak gue.
tuku nang ndi kowe men ketone kae nu bentuk kae kowe apa? Ya takon ritem. Oh takon Ferry. Ferry ngerti ya Fer? Ning gue asli gue. Asli kepengen ngemek. Mukae padha takon kae. Lah gue kan gue bokong asli. Ya asli lah. Lah nun sewu nggon dada asli apa ora kan? Ya asli lah, cak kayak gue. Patire ora ana sing dhuwur semono kan. Ya beda. Kenang apa cara mie ayame ngantek mblewit ku anu kepriwe. Ya wong anane kayak gue kon kepriwe silat. Ning asli udu ganjelan udu. Oke, ya utuh ya asli harus disyukuri. Lah sing ora ditawani ngemek kayak gue. Demek nang nyung yen jetor. 2 juta ya? 2 juta. Lah. Kena? Mola. Cara kepengen ngemek. Alah ora lah. 5 juta 5. Ora. Hah? Ora. 10 juta. Ngemek gedebokan beken. Ngono dilek. Kayak gue kon 2 juta. Kita pakai Ora dilek bisa. ngono lah. 2 juta ora bisa. Ora bisa ya bisa. Cara sing nabusan 750 be wis gambar. Bobot teman. Hah? Doyan teman 750. Dadak 2 juta kok apa? 5 juta lek. 5 juta. Lek dino arep nyawer kok. Aja kan karo bala aja regan. Yo nembang bae lah. Iya Pak. Dening jayeng ora tuh regan. Sinten? Mas Jaya. Jayeng kan nang jeruk legi mal. Kok bareng gue pada lapor ning bakule. Ah nggih. Ya. Pakai nasi ndok, Pak. Ya. Ana sing pakai ayam. Iya. Kemien ya kan sing ora tau. Jeneng ora maning kok. Alah, bebet tekan Maning lah. kawanen yang Loh. masalah apa-apa. Maning Yo lah. nembang kan wis lucu kan digoleng lawak yakin. Ayo lucu, nyang orang Pak. lawak lah, ngono. Yo Monggo, Pak. kan, kembang Panitia, rawek monggo. kan. Yang wis metenteng. Pak Wasis. Yo Pak mangga Waris. sing ajeng saking panitia mangga monggo. berkahi Mbak Kenti. Jere anggar ngemek 2 juta jere. Ampun ngemek. Ampun. Bos Darwis, nah niki hadir. Pak Muslimun, nggih. Kang Juki. Mas Kardi. Apa rame temenku? Pak Ganjel, monggo. Berisik loh. Yo buka demung. Semayan, Cirolu. Mas Terang Ijen. Asik dari panitia. Kenti bulan dari
tresno kowe tane tane wong seneng kancane dhewe Witane tane nunggu jejer sabeninane saya suwi sabene jejer keletangane jejer ngambang aku tresno kowe kembang kembang hatiku digawe lara kembang melati Yo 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 larane ati Beton agawe hatiku bingung Bang kecubung mereka bingung Iya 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 Luar biasa tepuk tangan kagem para panitia. Matur nuwun. Mau kajeng tanduk kan ditawani kan, Pripun, ajeng Pak? tanduk Pak. Tanduk mboten, Pak. Sinten malih? Tole-tolene sidang iki kenging Pak. Tole-tole, Pak. Nggih, Oh, ganti. tole-tole mangke. Tole-tole kan. Nggih. Kayu kayak Kang nadane. Joki tole-tole. Ora apa-apa. Kang Joki, hah? Apa? Jalungan-jalungan. Iki kan tole-tole. Tole tole Yo. ande ande lumut temurun langit sedelah baik anak putri jauh-jauh kering Ya lenggeran yo man. Yo. Iya, Maherel. Nyoto-nyoto lagu dole-dole ku ya kepenak Mbak Genti le joget saya kendel saya wane pancen kudune kaya ngono dadi seniwati ya kudu sing kendel kan. Nggih. Pasar ora kendel nang nek omahe temenan. Nggih. Niku Kang Joki nyuwun lali janjine, Mas.
Siapa sing kelalen karo janjine jane sih Kang ya? Juki. Oh iya. Nyelang suarane Mbak Ayu Vijay sing wong kene. Yuk. Nggih, turene Om Ganjel badhe nyawer niku turene Pak Kades. Lagune napa? Lagune napa Om Ganjel? Derek sing penting nyawer. Oh ya boleh. Seniki mohon nggih, Kang. Napa leres Pak Kades? Badhe minggah kali Pak Kades monggo Om Ganjel. Mangke niki Om Ganjel biasane Kenti dening ganti Ayu. Ora, ya kudune Mbak Kenti yo karo Mbak Kenti yo. Ya orang kok awake duit dari Kenti ora apa-apa. Yang ngerti perasaane Om Ganjel kuwi anggere ndelok Kenti kuwi kaya Kepripun? widodari ngejawantah. Petari Kenti Wulandari. Jan pancen yu Kenti kowe ngedep-ngedepi. Jan Kenti kowe Brian nyuku. karo nyung wis suwe banget apa tahun pire ya Ken? Tahun pinten Mbak Lawas Kenti? banget. 2000 tahun 2000 saya 1900 ya. 2008 mungkin. Mulai gue Kenti pokoknya mulai suwe banget lah. Belum pamane penggemar Kenti iki pada meriksani maning ya memper wong ngena Kenti kena orang lama. Nggih. Senior. Senior tak ngomongna kuwi Kenti istimewane kena kuwi lah. Napa? Mie ayame ngantek mlewet. Ya ora lah wong ora dodol mie ayam ya Mbak Kenti ya. Lah kan sing petudung. Yo lagune Dina Minggu ora prei, Oke. ditunggu-tunggu ora diwehi. Iya. Dina Minggu sing tak tunggu kaya ngono kok dina Minggu ora prei kepiye? Ayo. Saking sinten? Saking buka celuk mengko tim tampani jaipongan. Dina Minggu sing tak tunggu Kang Juki gawe ngajak ning kawang Monggo Pak Kades. mangku Mas Juki. nganti lingsir srengenge anak ini Wiwit aku Mas Juki nih. nunggu kowe Om Ganjel monggo Juragan usus Kristi. tak SMS rambelesi matur suwun yen tak telepon malah kok pateni mangkelaku Oh di shooting nang batine. Kang Sarikun. Mangga Pak Ganjel. Tandane alesane Pak Kades monggo. Tulung Kenti ngadeg, tulung Kenti, tulung ngadeg. Kenti kudu ngadeg kudu. Kadung danda kowe Ya. Asal kudu Kenti kurang gede. Iya ora pas ya Om. Ya kan luwese karo putrane nggih Om Ganjel nggih. Yang keren nyawang Ayu kan kayak nyawang anaknya dewek. Iya nyawang persis. Kenti ketone Dere. pas Oh banget. beda. Kayak ngapa nek nyawang Kenti Om Ganjel? Nembang kan, ayo kan. Ayo Mbak Kenti. Jan-jane. Jana-jana. Aduh, aduh, Seh. Ning endi? Gelagamu. Jajak dunia ni. Hatiku sudah karo wanita liya. Matur nuwun. Iyo iyo iyo. Ser. Pokoknya ngelumek kendangane Jan. Matur suwun Om Ganjel sehat selalu kita bareng. Yo sambungi maning yuk, tembangane yuk. Balololololo.
Ayu. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tamanmu Ning tawanganmu. nganti lingsir srengenge aku nunggu kowe Solo. Malam pateni. Salam, salam, salam. Lali janji tandane alesane mangkel lagi sepawang sing arah kelak kagum gandeng kowe arah Iya. Jan-jane. monggo Mbak Kenti jane kowe Ya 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 ya. Oh, ah, oh, ah. Lagune Balen. Mbak Trismi apal mboten? Ini lagu Balen. Trismi apal. Trismi karo Jagong. Ini penting ngadeg bae ya. Janjine Mas, iku mok sing apa tuh? Nggih. Nonenonano, Sewu. Kadang perdo kula saking Karang Dhuwur Pak Kades, Pasir kalih Banjarharjo Pak Kades Agung. Niki jane Mas Sapar nyuwune jangkrik genggong. Jangkrik gonggong sih sing kepriye ya? Kendal kaline wungu. Oh sing kene niku. Nggih. Nggih mboten napa-napa niku jane lho. Tapi jere ora. Tae yang kae asal deska karo genduk tae yang Mas. Ya Des. Kendal kaline wungu ngajak kenal karo aku. Lelene mati digebuk. Dikebuk nganggo walesan. Nah, Sing iki kowe jambok. niku panyuwune juragan ayam. Siap Nggih. kowe tae yang kae. Yo Des. Tenang bae alon-alon. Long lang ling ling long ling lololong ling ling long ling long lang lelele kendal kaline wungu iku ya. Yang penting calunge dirak dhisik Jun. Long ling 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 long lang lelele tundok tang. Jun. Sugeng enjing dalang iman. Nggih, biasane Rika karo Wiwin. Kage mikirna gawe undangan Mas Ganjel. Oh, apa iya? Oh, nyong bene denger. Ngasuk delamaning viral lang media sosial. Iya. Togo kae pawor. Iya bawor kayak bawor sing asli. Ayo. Nuwun sewu Pak Kades Banjarharjo, Pak Gung. Ayo karo Des kaya Des. Lima. Kendal kaline wungu ajar kenal karo aku lelene mati digebuk bunga
mung kepethuk suarane ya banjir so sumelang rati pikir kang reupa monggo ning boga malumpat ning tengah jogan